suaraning guntur selawani. Iya. Oleh Raden Cah Bagus, ayo kini padha kumpul. Yeah.
Kodo pada Paris. Sama tak dosa kabeh para prajurit kaya loro sinarya pangkere. Terima kasih bundaku. Semangat nih, najan to panas sedangan koyong ini lu. Kulo coba deki kepalan jenengan ibu paring panglipur marang saka peng para pamirsa yang aku duitnya jeblok nih. Aku saka Mas Manten gue. Terima kasih. Ditungak-tungak ya nih. Muga-muga Mas Manten ada pasangan kang sakinah mawaddah warahmah.
Horwat yo kula yakso. Mula dinane iki ayo padha sing pangpangan golpo padha tuwandang. Paring pamipur marang keluarga saka Bapak Junaidi Asmara. Iyo. Iki sing jenenge Bapak Junaidi Asmara ya iki le. Iki sesuk. Yo yo yo. Polone dihitung. Terima kasih matur nuwun, matur sakalangkung. Ditampani le kowe ana rezeki. Kowe matur nuwun, didongak-dongake dimen sehat panjang umur. Lah ngono lho. Iki sindene mesti beda. Sindene mangga beda. Iki 5 lembar dhewe. Lagi. Sinden karo dalane. Aku diliwati ra apa-apa. Tak cegat balike ae karo aku. Ayo. Apa kuwi? Dae ora usah dikai bae. Terima kasih bosku. Iki sing goreng diitung aku karo Mas Daeng iki Jiarna iki. Mas Daeng kaya dalange derek. Aja kuwatir. Kuwi spesial khusus wis jare. Sing ono bisa. Apa? Piye? Piye gayamu le? Asik. Masyata samudra. Lo. Sun aru. Lo. Burung kaya rauman iki. Daeng, iki spesial khusus Daeng. Yo, lo. Daeng, iki saya dhewe. Doyan, Yo, iki Pak. Agak bapak kene iki. Iyo. Lo. Asik. Sing ora ngebokno kok dipotong. Yo. Asik, luar biasa. Ayo goyangin, Dok. Siapa? Yo. Ayo Dava. Ayo kok ngono lho mesake. Iyo, anggone menjiwai Dava kae delok kae. Mesake. Yo.
Fajar. ati bisa Ayo Fajar gak laris kono maju tengah. Ah, lo, ah. Iyo. Oh. Ayo mak kene mak, ayo bos kene. Oke, tetap bersama Arem Tirto Jaya. Yo, hingga. Asik. Lo, hingga. Ayo semangat le, hingga. Iyo. Lo, hingga. Sing duka kan kumawon maka para bersun gulingan tarisu nah geger ngono kahayangan arep oh